Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da, amma ba'du. Jamaah rahimakumullah, monggo wonten ing dalu menika kita tansah mujiaken raos puji syukur kita wonten asta dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, karahmatan saha barokah dumateng kita sami, sehingga wonten ing dalu menika kita sedaya dipun paringi nikmat ingkang ageng, inggih menika nikmat kesempatan lan gampil manah sarta langkah kita sehingga waget nindaki majelis menika insyaallah kanthi niat kita sedaya thalabul ilmi. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam kita tengkang dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng para keluarganipun, para sahabat, para tabi'in, para tabi'in lan sedaya umatipun dumugi akhir zaman. Jamaah rahimakumullah, saderengipun kawula matur nyuwun pangapunten menika ingkang kapernah sepuh kawula wonten nginggil nggih. Nyuwun pangapunten. Ini kaya nek nginggil ngenten iki kok kirang pas nggih. Ingkang kapernah sepuh kok enggak wonten ngandhap kula wonten nginggil. Nyuwun pangapunten. Wonten ing dalu menika kados menapa ingkang sampun dipun edaraken kalian takmir masjid. Kalau wingi jatosipun kula nyuwun badhe materi napa ngoten. Kula jawab nyumanggaaken wae. Nyumanggaaken iku bingung. Amargi menawi kita niki ngaos sejatosipun kan ingkang betah niku jamaah. Jamaah butuhe napa? Menawi kula sing paring napa tema nggih, dadine niki sesuai dengan kebutuhan jamaah napa mboten. Sehingga nayu samangke kok kula dipun suwun malih nggih. Nek saged nggih jamaah ingkang nyuwun tentang napa. Sehingga mangke kula nggih saged ningali motive napa. Lalu sampun nate dipun suwun ngisi materi zakat wonten ing jamaah guru-guru. Ning tujuane niku rada elek. Tujuane ben boten dipotong basnas. Amargi sampun zakat kiambak. Niki kula nggih ngolah napa materi nggih. Ning sing penting sesuai aturan agami lan sing dikarepke niku nggih rada kena ngoten. Maka kita zakat niku susah niki. Zakat niku wajib. Ning kok sing disuwun niki wonten edaran ben kula mboten ngedarke zakat lewat mriki ngoten. Bahasane ming asline niku ming dalane ben beda mawon. Terus nyuwun pamunten menawi samangke ingkang kawula aturaken kok kirang manfaat kangge panjenengan sedaya nyuwun pangapunten. Ingkang sampun kawula aturaken dumateng takmir masjid bilih kawula badhe ngaturaken makayutan kalian hakipun Gusti Allah marang kaulanipun. Menika makayutan kalian masalah akidah. Kula panji biasanipun kathah paring materi niku makayutan kalian akidah. Amargi napa nek makayutan kalian fikih, akhlak, hadis niku pun kathah. Masalah akidah niku rada sensitif. Niku kula milih-milih niki. Napa rujukanipun kula milih-milih. Ajeng ngangge kitab tauhid, ini kan rada berbau-bau. Nek teng nagari kita rada apa nggih? Rawan.
kitab tauhid niku rada rawan amargi dianggap niku nek ngene kula digledah niku saged ditetapkan sebagai teroris saged. Nah, panjenengan kang ing dalam wonten kitab tauhid niku salah satu barang bukti teroris niku salah satu kali niku adalah napa kitab tauhid Abdul bin Bas. Nah, niku dipakai. Wonten mulai kuliah akidah saking Prof Yunahar Ilyas. Nah, menika disusun kalian Prof Yunahar Ilyas makaitan kalian akidah ananging pembahasanipun kangge mahasiswa. Sehingga kadang bahasanipun rada aneh-aneh. Nah, menika ingkang kita kula gunakaken menika karyanipun Syekh Muhammad Jamil Zainu ingkang kitabipun naminipun Khud Aqidataka minal kitab wa sunnah. Ambillah akidahmu dari Al-Qur'an dan sunnah. Sehingga kitab menika ingkang sampun dipun terjemahkan ngangge basa Jawi menika makayutan kalian akidah samangke wonten pinten-pinten pertanyaan jawabanipun adalah saking Quran kalian sunnah utawi hadis. Nah, ingkang sepisan ingkang sampun kawula aturaken wonten ing lamber masjid inggih menika makayutan kalian hakipun Allah marang kawulanipun. Ingkang artosipun kewajiban kita dumateng Gusti Allah. Nah, kita niku lak gesang sejatasipun namung dados abdinipun Gusti Allah. Bahasane abdi niku basa sing rada kasar, babunipun Gusti Allah lah. Menawi kita wonten ing pundi tetangga kita sebelah teng Ngayu Jakarta Hadiningrat menika wonten ingkang dipun sebat abdi dalem. Nah, kita niku saged nyontoh dados abdinipun utawi hambanipun Gusti Allah niku kados abdi dalem kraton. Ling ngawula niku tenanan. Saling mengabdikan diri dateng kraton niku pun boten mikir napa-napa. Napa melih kok namung perkawis donya. Ling ngabdi kalih kraton niku para abdi dalem niku tujuanipun supados pikantuk berkahipun saking ngarsa dalem inggih menika Sri Sultan Hamengkubuwana. Saengga nek di pun tingali wonten mriku para abdi dalem menika boten hitungane boten bayaran. Nek mung disangoni sangune mawon boten nirakno boten nggih. Kalau riyen kagungan wonten guru kula pas wonten Jogja ing pesantren niku pas sekolahipun wonten guru geografi niku abdi dalem kraton. Zaman semonten tahun 2000 dugi 2000 gangsal piyambakipun serius upahipun niku Rp50. 2000 pinten niku kalih niku lak ketumbas napa-napa mboten angsal. Niku rumangsa nek napa niku wis seneng. Nah, niku kita dumateng Gusti Allah niku kudu ngoten niku. Pun rasa mikir entuk apa saka Gusti Allah, sing penting aku ngabdi karo Gusti Allah. Sampun saged napa dereng? Dereng nggih. Wong kadang kita salat mawon, le salat tenanan niku ndek karep. Nah, dados le salat tenanan niku mboten salate sing tenanan ning karepe wau sing marake salate dadi tenanan. Sehingga tujuanipun kekarepan napa Gusti Allah. Kekarepan mboten Gusti Allah. Nek pengen niku lho donga tenanan ya Allah. Niku nek dikarep. Sehingga kadang kita niku menapa ingkang kita sunaken dumateng Gusti Allah niku dados tujuan utama. Mboten kita ngabdi kaliyan Gusti Allah dados tujuan utamanipun. Sehingga menawi kita kok nyuwun kalian Gusti Allah dereng dipun ijabah niku nggih rada patut. Amargi napa? Wong kita mboten nyuwun tenanan kalih Gusti Allah.
Wong kita tujuanipun nyuwun napa? Tujuanipun adalah kekarepanipun kita kiambak, boten bentuk pengabdian kita dumateng Gusti Allah. Jamaah rahimakumullah, wonten ing mriki dipun awali kanthi pertanyaan. Limadza khalaqana Allah? Apa tujuanipun Allah nyipta awake dhewe? Nah, tujuanipun kita dipun cipta kalian Gusti Allah niku ben napa? Insyaallah nek jamaah wonten mriki sampun hafal nggih. Tujuan Gusti Allah nyipta kita sedaya menika dipun ngendikaken khalaqana lina'buduhu wa la nusyriku bihi syai'an. Nggih menika Allah menika nyipta kita supados kita menika ngibadah dumateng Gusti Allah lan boten tumindak syirik. Kados ngendikanipun Gusti Allah wonten ing Al-Qur'an surat Az-Zariyat ayat 56. Yang sampun hafal nggih, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Bilih Allah menika ingsun Allah mboten nyipta jin lan manungsa kejaba supaya dheweke mau manembah utawi nyembah marang ingsun yaiku Gusti Allah. Dados Allah niku nyipta kita tujuanipun kita supados ibadah dumateng Gusti Allah. Sehingga nek kesan kita kok mboten disengibadah berarti kita kesang wonten ing alam donya boten sesuai kalian tujuanipun. Nah, dipun penggale saking wungu dumugi mangke sare niku aktivitas kita pun dipun niataken ibadah utawi bernilai ibadah napa dereng. Menawi dereng berarti kesang kita niku dereng sesuai kalian tujuanipun Gusti Allah nyipta kita. Saking bangun tidur donga napa mboten niki biasane nek pun sepuh-sepuh niku saking wis biasane nganti lali nek donga nggih. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Sakniki nek tangi turu sing digoleki HP terus lali. Nah ini sudah hafal, engkang hafal doa-doa wonten niku cah TK. TK niku hafal ning prakteknya dereng ngertos. Terus saking wungu ngantos dumugi mangke badhe sare, aktivitas kita sampun bernilai dan berbentuk ibadah napa dereng. Nah, berarti nek dereng tujuanipun Gusti Allah nyipta kita dereng kita lampahi. Ingkang salajengipun kalau dipun aturaken iki bilih tujuan Allah nyipta kita ibadah kalian boten tumindak syirik. Kados dawuhipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten mriki dipun ngendikaken haqqullah 'alal ibadi ayya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'an. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hakipun Allah marang kawulane supaya kawula mau padha nyembah marang Allah lan ora tumindak syirik babar blas. Terus ngibadah ngabdi dumateng Gusti Allah lan boten tumindak syirik. Syirik niku menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Bahasanipun ben rada pedhi niku menselingkuhi Gusti Allah. Nah niku kata-kata selingkuh niku wis menakutkan nggih. Terus tiyang ingkang syirik niku menselingkuhi Gusti Allah. Menselingkuhi bojone wae wis welek tenan, ojone sing diselingkuhi niku adalah Gusti Allah kuwi kurang ajar tenan. Nah, syirik niku werni-werni. Nah, samangke wonten pembahasan ingkang salajengipun wonten makaitan kalian syirik. Nah, syirik menika boten namung kita menika kados ingkang rumiyin kita saged ningali utawi kita maos paring sajen rimuyen nggih. Niku nek sak menika lare-lare utawi manusia zaman sekarang niku nek kon wonten niku pun rada ragumun ngoten. Kecuali udur nggih. Tasih rada gumun ngoten niku nggih. Tasih wonten wong kok nggih.
tasih bawa sesaji niku tasih wonten teng budur tasih wonten. Berarti wong budur niku dereng modern. Nah, tasih percaya kaya wonten kok sing teng wilayah sanes niku wis ora dulit kok. Tiang-tiang niku pun ora kekut magayutan kalian sajen teng budur niku tasih wonten. Malah nah niku dilebok-lebokke dialas-alasake budaya. Padahal sing do napa kampanye budaya terus napa iki nguri-nguri budaya, nguri-nguri adat istiadat niku nek kula sok sing budaya ki endi sing adat istiadat niku pundi. Budaya niku sesuatu yang sudah melekat dalam diri seseorang, itu namanya budaya, pun terbiasa. Budayane sakniki lah senengane ngrasani wong, niku budaya. Nek kok budaya adat di anak-anake jenenge mboten budaya, mboten adat, iki nganak-anake. Tradisi niku sudah berjalan berpuluh-puluh tahun. Tradisi kok entes koyo beda. Saya kadang sok wonten teng budaya niku lucu. Nggih. Kuwi kecil dereng nate ngertos. Nek kok ditulisi tradisi masyarakat Borobudur. Aku tau ngerti ke jaman cilik nganti rada tuwa ngenten iki dereng ngertos nek kok dilabeli tradisi. Nek tradisi ku saka ngendi kok ana tradisi niku wong yen nggih kaya nggih ra wonten. Nek tradisine cah cilik riyen menika nek poso do nggugahi tanggane lan niku tradisi. Menawi hari raya Idul Fitri niku do bodor badan-badan ujung niku tradisi. Wong niku sudah melekat. Niku tradisi. Ini sing digawe-gawe niku mboten tradisi. Nah, saiki langsung malih ampun lantas kita melihat tumindak syirik barbar tapi sekecil apapun bahaya syirik niku. Karena niki menawi kita menika nglampahi perbuatan syirik, niku nek boten taubatan nasuha, boten dipun ampuni kalian Gusti Allah. Padahal syirike sak niku saat syirik-syirik modern. Ya, syirik modern niku luwih samar, bahasanipun boten cetha. Kados napa? Mencintai sesuatu melebihi cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus Pak Rektor pun mencintai mesin fotokopi melebihi cintanya kepada Allah, mesin fotokopi itu jadi sarana syirik. Nggih. Mesin fotokopi ini dilap-lap, diresiki, nggih. Dirawat tenanan, ini kenapa nih sing kangge ibadah ora tau dirawat. Nah ini berarti ada yang lebih dicintai daripada Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun pertanyaan berikutipun yang menika mahyalil ibadah. Apa kang diarani ibadah? Al ibadatu ismu jami' lima yuhibbullah minal aqwali wal af'ali qad-du'a was-shalah wad-dhabhi wa ghairiha. Dados ingkang dipun sebat ibadah menika sakabehing perkara kang ditresnani lan diridhoi kalian Gusti Allah. Saged arupa menika perkataan utawi perbuatan. Kados dene donga, salat, kurban lan sak panunggalanipun. Dados ibadah menika sedaya perkawis ingkang dipun tresnani kaliyan Gusti Allah lan dipun ridani. Saéngga kita wonten ing gesang menika saged saking wungu dumugi sare malih menika ibadah. Asalkan kalau wau dipun tresnani lan dipun redani kalian Gusti Allah. Para jamaah wonten mriki enjing sekitar pukul 7 napa 8 dumugi sonten setengah sekawan napa jam sekawan menika nyambut damel pados rejeki kangge keluarga. Menika saged dipun sebat ibadah. Amargi napa dipun redani lan dipun tresnani kaliyan Gusti Allah. Ingkang Kanjeng Nabi sampun ngendikaken bilih sebaik-baik rezeki menika adalah saking
usahanya sendiri tapi bekerja. Nah, sehingga ini wonten waktu ora iso ibadah ngapusi jangan nyambut gawe ngene tujuane niku kangge nguripi keluarga lan ingkang dipun lampahi ingkang dipun sebat pekerjaan menika boten kelanggar syariat utawi akan Gusti Allah menika sampun bernilai ibadah. Bangun tidur godhog banyu ben mangke lek adus ora kademen sehingga saged salat tahajud kalian saged salat subuh kanthi sehat. Nah niku nggih lek godhog banyu dadi ibadah. Samangke sak sampunipun niku sarapan ben mangke saged merdamel kanthi sehat kuat saleh sarapan dipun sebat ibadah. Panjenengan perjalanan ngangge kendaraan nggih menika saged dipunetang ibadah ben kanthi perjalanan menika nyuwun kalian Gusti Allah bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah subhanalladzi sakhkhara lana hadalan sa pun nyuwun izin restu kepada Gusti Allah perjalananipun dipun itu ibadah ingkang sampun boten nyambut damel enjing damel olahraga lari-lari napa goes supados sehat ngibadahi niku dadi sehat niku nggih saged dipunetang ibadah asalkan le goes sale jogging niku mboten ngantos nabrak wektu-wektu salat luhur goes ning mboten luhuran apa wae tekan kono kae pas dijamak arep asar sisan lho. Lalu padahal teng mriku saged salat kadang sok kita niku sok komentos rumangsane wis ana jaminan urip. Kuwe kan biasa to lho. Wis salat saiki kok itu wae ora apa-apa. Kaya niku Pak urip terus. Kadang salat isya mangke mawon le salat isya sekalian kali salat tahajud. Wah kaya niku mangke tasih urip jam 3 jam sekawan iki kaya ini saya urip. Ane teko lebar wonten niku yo jam 11 dibedhek kali Gusti Allah meninggal dalam kondisi meninggalkan salat isya disengaja lho. Nah, terus kita ibadah menika sedaya perkawis ingkang dipun tresnani kalian dipun ridani Gusti Allah bisa berupa ucapan utawi perbuatan. Kados dene Allah ingkang dawuh wonten ing Al-Qur'an surat Al-An'am ayat 1 sudah kalih a'udzubillahi minasyaitonir rajim qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dawuh sira Muhammad yakti salatku lan anggonku beleh kewan kurban kuwi urip lan matiku kabeh namung kanggo Allah taala pangeran kang nguasani jagat lan isine. Terus menapa ingkang kita lampahi menika tujuanipun kangge Gusti Allah. Ingkang salajengipun Kanjeng Nabi ugi dawuh wonten ing setunggalipun hadis Bismillahirrahmanirrahim wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftarituhu alaihi. Menika hadis qudsi ingkang dipun riwayataken kalian Imam Bukhari. Lan kawulane ingsun ora nyerak marang ingsun kanthi nindakake perkara kang ingsun tresnani arupa perkara-perkara sing wajib. Terus kita nglampahi menapa kemawon wonten ing donya menika saged dipun sifat ibadah asalkan ingkang kita lampahi menika dipun izini kalian Gusti Allah, dipun ridani kalian Gusti Allah. Kathah boten perkawis ingkang dipun izinaken kalian Gusti Allah. Etanganipun wonten ing amal-amal kita paten dinten menika ingkang dipun izinaken kalian Gusti Allah niku kathah langkung kathah tinimbang ingkang dipun larang. Menawi kita kok muni angel liar ibadah itu saking kebangetane kita ya Pak. Wong sing diperbolehkan itu lebih banyak daripada sing mboten angsal. Contonipun daharan pun hewan ternak menika
sing dilarang untuk dikonsumsi sing haram niku lak nggih mboten kathah. Nggih. Sing cetha nggih teko hewan ternak nggih, babi. Nggih, cetha. Yang sing ternak lak ming babi to. Mboten wonten sing ternak guguk kok nggih ra wonten. Peternakan guguk kene kula dereng nate ngertos. Wontene peternakan babi niku wonten. Sing halal langkung kathah, bebek wonten, ternak bebek, ternak pitik, ternak edok, wedhus, sapi, kebo, unta, kelinci wae. Niki sing saged dietang pun luwih akeh. Dados sing dipun ijinaken kalian Gusti Allah niku langkung kathah tinimbang ingkang dipun larang. Sehingga ibadah kita menika waget dipun lampahi kanthi nglaksanakaken menapa ingkang dipun ijinaken kalian Gusti Allah. Jamaah rahimakumullah ingkang saklajengipun kaifa na'budullah. Piye carane awak dhewe menika nindakake ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wadam dikit dipun ngendikaken kama amarana Allah wa rasuluhu qala ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu atii'ullah wa atii'ur rasul wa la tubtilu a'malakum. Quran surat Muhammad ayat 3. Wong-wong kang padha iman manuta sira marang Allah lan manuta sira marang Rasul lan aja bubrah amal sing wis sira tindakake. Maksudipun napa? Kita menika dados abdi utawi mengabdikan diri kita dumateng Gusti Allah nindakaken ibadah menika patokanipun gampil. Nglampahi ingkang dipun perintahaken kalian Gusti Allah, kalian ingkang dipun perintahaken utawi dipun contohaken kalian Kanjeng Nabi pun cukup, boten sah nambah-nambah, boten sah ngurangi-ngurangi. Wong kita menika nglampahi sing wajib mawon dereng saged sampurna. Nggih napa nggih? Salat gangsal wekdal kita setunggal sedanten, setunggal dinten, setunggal dalu pun sempurna napa dereng? Dereng. Sing wajib cetha niku mawon dereng sempurna kok golek-golek sing aneh-aneh. Wekdal kita niku kangge nglampahi sing wajib niku wis ya Allah pun kita niku arep tenanan niku wis luar biasa. Napa boleh nindakaken ingkang wajib kalian ingkang sunnah ingkang sahihah makbullah sing cetha sahih lan dipun tampi kalian Gusti Allah. Contohipun salat gangsal wekdal ditambah rawatib ingkang muakat mawon sampun saged dilampahi napa dereng. Niku sing cetha nggih, sing cetha perintah Gusti Allah babagan salat. Niku wis kesel. Buktine kok kesel dereng saged lampahi nggih. Wau maghrib ingkang saged qabliyah maghrib walaupun ini ghairu muakkad nggih dereng boten sedanten. Ba'diyah maghrib mawon kadang pun alasane kuwi warna-warna nggih. Engko tak ning omah wae. Kula kadang ngoten engko tak ba'diyah tak ning omah. Ning petang omah jebule ditubruk kali anake. Akhire Rasido Ba'diyah. Napa mulih sing sanes. Zuhur mawon kita sok balapan kali muadzin. Allah sepopat iki. Akhire qobliyah zuhur mboten angsal. Niku sing pun cetha-cetha nggih. Sing wajib kali sing sunah. Dados kita niku nglampahi menapa kang dipun perintahaken Gusti Allah niku pun sae sangat. Mboten sah sing aneh-aneh, sing cetha-cetha mawon niku kita lampahi. Kita pun luar biasa. Napa boleh ditambah sing sunah semua sing lumayan patah niku. Sing diperbolehkan kalian Gusti Allah niku luar biasa. Nah, terus taat kalian Gusti Allah, kalian Rasulipun menika ibadah kita. Pun sing dipun perintahkan Gusti Allah dilakoni, sing dipun perintahkan dipun contohaken kalian Kanjeng Nabi dipun lampahi. Dipadosi pun niku wis rasa golek-golek sing liya-liya. Poso nggih rasa sing werna-werna, sing wajib-wajib dilampahi riyen.
Nggih, poso sing wajib cetha Ramadan dilakoni tenanan. Mangke lebari sing sunah-sunah sing cetha-cetha Senin Kamis nggih. Sing poso napa mingguan, poso harian, poso daud, poso bulanan, poso ayamul bid, poso tahunan nggih wonten poso sing sunah niku wonten poso Muharram, puasa Arafah. Nah niku dilampahi. Sing niku mawon wis kayane nek niku wis dilakoni tenanan niku wis luar biasa. Terus sing cetha-cetha mawon sing dipun perintahkan kalian Gusti Allah, dipun perintahkan kalian Kanjeng Nabi, lan kita ampun ngantos ngrisak menapa ingkang sampun nanti kita tidak akan. Artinipun apa? Menapa ingkang sampun kita lampahi dipun jagi sepatus kita saged istiqomah. Ingkang salajengipun Kanjeng Nabi ugi dawuh, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Sapa nindakake sawijining amal kang ora tau ingsun dawuhake, mongko amalan iku mau bakal ditolak utawi ora ditampa. Terus kita menika makayutan kalian ibadah nggih jelas sesuai dengan perintahipun Allah kalian Kanjeng Nabi. Mboten sah kokean nyang-nyangan. Menawi wonten perkawis-perkawis makayutan kalian ibadah ingkang kita lampahi kok wonten hal-hal lain ingkang kedah kita selesaikan nggih dirampunke. Contohipun kita wonten ing masyarakat kita ini kan masjid berdampingan dengan orang banyak. Adzan biasanya kan kita kan mayoritas tasih sekeco, adzan tasih saged bebas. Di minoritas makin di protes adzan kok bau seru-seru. Nah, itu diselesaikan dengan cara yang baik. Pripun caranipun nek peraturan pemerintah niku pun cetha. Mikrofon luar itu untuk adzan dan qomat. Nggih pun pokoke niku dilakoni. Nggih, nek kajian pakai speaker dalam atau luar. Pun dalam mawon, wong sing arep ngoke sing teng jero mriki. Moko ben niku wonten syiar ben jaba mriku krungu. Ayo nek kebenaran, nek mboten kajiane mah dadi maksiat. Wong sing cetha-cetha aja ngaji di ngoten iki. Nek niat arep ngrungokke lak nggih mriki wonten maksude. Nah, niku dados niku nek wonten perkawis-perkawis ibadah ingkang kok wonten hubunganipun kalian masalah sosial nggih diselesaikan dengan cara yang ihsan yang baik. Ampun terus menang-menangan dhewe. Akhire adzan yo paling sedina ping 5 kok ribut, ngaji yo seminggu ping 2 ping 3 kok ribut. Orang yo ora nganti sak jam kok ngaji. Ampun wonten wong panjenengan wonten mau ngapunten teng sebelah jenengan wonten apa? Wonten jayaan jenengan ora rido nggih. Kupunge nggih napa? Rada kering wah jan dayaan kok ora ngerti ayah enggak. Terus nepake wonten ing awak kita piyambak. Ingkang salajengipun menika wonten pertanyaan. Hal na'budullah khaufan wa tama'an. Apa awake dhewe iki ngibadah marang Allah krana rasa wedi lan pangarep-arep iku entuk? Jawabipun na'am. Na'budu kadzalik. Ya bener awake dhewe menika ngibadah nindakaken ibadah marang Allah taala menika kanthi rasa wedi lan pangarep-arep. Kados ingkang dipun ngendikaken kalian Gusti Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Quran surat As-Sajdah ayat 16. Dheweke padha ndonga marang Allah kanthi rasa wedi lan pangarep-arep. Niki bareng boten mung wedi tok, boten mung arep-arep tok. Khaufan wa tama'an itu sareng-sareng. Dados wedi nek amal kita niku boten dipun tampi kalian Gusti Allah, ananging nggih bareng nyuwun saestu ngarep-arep saestu amal kita dipun tampi kalian Gusti Allah. Saengga napa? Ling ibadah tenanan. Ling amal niku estu-estu serius. Menawi kita niku wedi karo Gusti Allah lan ngarep-arep niku mesti tenanan. Ning kadang kan kita ling ibadah mboten
wonten rasa niku ora wedi. Koyone sok paling pede, koyone salat iki arep ditampa Gusti Allah. Oh, pripun ora ditampa sakderenge adzan kula penting masjid. Mangke kula teng burine imam. Imam salah kula benerke. Ora pripun kula nulis salat. Mangke le donga kula paling dawa. Kancane pun do bali kula sing mateni lampu masjid. Kurang pripun. Mesti kula ditampa. Anane ora wedi nek kadang kita niku wonten niku jebule ana riyake, pamere ilang. Terus kita niku wedi menawi amal kita dari dipun tapi. Kita kan boten ngertos kalau wau setunggal dinten utawi kalau wau kita sonten napa siram, mandi, lajeng kita bebucal. Kan kita nggih ora ngerti nek jek ana sing netes sithik wae lah ora ngerti gitu kadang. Kadang sithik wae ora apa-apa ngono kan. Wudune pun bener napa dereng. Mangke teng mriki kenging kotoran apa mboten kadang cerempet belek ora kadar ngoten to. Cerempet kotoran ingkang najis mboten ngertos. Niku nyuwun kaliyan Gusti Allah, kita niku ajrih menawi amal kita dereng dipun tampi. Ananging dipun iringi pengarep-arep supados kita niku estu-estu ditampi amal kita. Buatan sombong kados wau ning ngarep ya Allah kula pun saestu niku pun serius pun tenanan pun maksimal nyuwun dipun tampi ngarep tenanan sehingga kita niku le salat tenanan serius mboten kali geguyon salat karo ngeling-eling liyane kula sok kadang kula jengkel kados sing muni nek pengen nek lali nek pengen kelingan salat sing kurang ajar tenan niku nek salat kula njuk kelingan wes rasa goleki kawis adzan mangkat masjid kok salat tak kelingan Allahu Akbar. Nah, tok ning kono kae lah. Bali tenan to, bar salat aku kelingan. Kok ini buang dia tenan nek salat iki iso nemokke barang ilang padahal iku setan sing ganggu ngoten niku. Ning senenge ra ilo-ilo. Rumangsane salate ditampa karo Gusti Allah, amargi barang ilange ke padahal itu gangguane setan. Saengga teng salat iku mikir, wah engko bali iki barang kono ning kono sik kok kono ilang ora digondol wong ora wah akhire salate niku mengeling-eling barang ilang ngantos gondol. Terus rasa khaufan takut kalau amal kita mboten dipun tapi lan pengarep-arep amal kita dipun tapi menika dipun lampahi sesarengan. Ingkang terakhir pertanyaanipun ma huwa ihsan fil ibadah. Apa kang diarani ihsan nalika nindakake ibadah? Al-ihsanu huwa muraqabah. Ihsan menika inggih menika rumangsa dipun pirsani dening Allah taala. Sakjroning kita menika ibadah. Kados ngendikanipun Gusti Allah wonten ing Al-Qur'an surat Asy-Syu'ara ayat 219, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fis sajidin. Allah iku kang mirsani sira nalika sira ngadeg lan nalika sira sujud. Lan ugi dawuhipun Kanjeng Nabi wonten ing hadis ingkang sangat panjang, al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Rawahu Muslim niku wonten ing hadis arba'in nggih. Nah sampun nate ngapalke hadis arba'in niki kudune pun hafal. Ning biasane dilompati hadis niki wong dawa. Kula teng MPS SMP niku nek kon ngamalke hadis arba'in sing niki dilewati. Tak kudu manteh nggih, napa to? Dawa. Hadis dawa. Dados kang diarani ihsan iku sira nyembah atau ngibadah marang Allah kaya-kaya sira weruh marang Allah. Menawa sira ora weruh marang Allah, sejatine Allah mirsani marang sira. Dados ihsan wonten ing ibadah menika kita ngibadah kados-kados kita niku saged mirsani Allah. Ananging menawi niku mboten saged, keyakinan ingkang wonten manah kita, Allah mesti pirsa menapa ingkang kita lampahi. Rasa dipun awasi kalian Gusti Allah menika ingkang kedah kita pupuk kita jagi wonten ing diri kita. Kadang kita niku maksiat sebabnya begini niku. Rumangsa mboten diawasi kalian Gusti Allah. Dosa niku gara-gara niku. Nek kita niku rumangsa diawasi Gusti Allah terus arep dosa niku isin. Nggih. Terus rumangsanipun Allah niku ngawasi kita terus. Ning kita niku rasa niku kadang ical.
maksiat niku kadang wis nek pas maksiat niku lali, nek Allah niku maha midhangetaken maha melihat, mendengar melihat niku kadang wis ilang nek pas maksiat. Tapi panjenengan nek menawi pas nglampahi maksiat niku mesti rasa niku ilang. Rasa diawasi Gusti Allah niku ilang. Anane nek pas niku wonten, wah kita mesti eling ibadah niku badhe saestu utawi tenang. Jamaah rahimakumullah, sehingga kita ingkang magayutan kalian hak-hakipun Allah dumateng kawulanipun, kita waket mendhet kesimpulan bilih kita menika tujuan dipun cipta kalian Gusti Allah menika supados kita nyembah dumateng Gusti Allah lan nilar ingkang dipun sebat syirik utawi nyekutaaken Gusti Allah. Ingkang salajengipun ingkang dipun sebat ibadah inggih menika sedaya perkawis ingkang dipun tresnani kalian dipun redani kalian Gusti Allah. Caranipun pripun kita ngibadah dumateng Gusti Allah? Caranipun inggih menika kita menika taat kalian Gusti Allah, taat kalian Rasulullah utawi nglampahi menapa ingkang dados perintahipun Gusti Allah lan dipun perintahaken kalian Kanjeng Nabi. Pun rasah bawa werna-werna sing dipun perintahaken kemawon dipun lampahi. Ora sah kopean alasan. Nek cendereng saged teko mending medel teko meneng wae kalian memperbaiki diri. Nek kopean pitakonan niku ben ora iso nglakoni niku kaya wong Yahudi. Wong Yahudi niku cirine kopean takon ning tujuane ben mboten saged lampahi ben ana kelinganan. Nah niku cirine Yahudi nek wong jamaah mriki wonten sing kados pekaten berarti ten wonten darah Yahudi sing mengalir. Bani Israel mengalir. Nggih saged mawon to kita mboten ngertos simbah-simbah kita biyen sinten mawon to. Wonten sak tetes rong tetes darah nggih saged mawon nggih. Ngayalan. Kok jenengan kok mboten apa bakdiah napa bakdiah isang kan teng dalem angsal nggih angsal teng dalem kan padharene Kanjeng Nabi aja nganti omahmu iki kaya kuburan ora tau dienggo salat dan sebagainya. Aku niki nglakoni niku. Mangke tekan omah aku ora sida bakdiah ning omah wae. Wong teng omah niku kan kewajibannya sebagai kepala keluarga. Niki anake iki butuh kudu dipopeni dhisik anake. Niku anake kok meneng wae. Wah niku lho terus niku. Akhire ora alasan-alasan pertanyaan-pertanyaan semacam itu dados ben piye ora lampahi. Kang salajengipun kita ibadah dumateng Gusti Allah menika boleh utawi saged kanthi rasa was-was takut menawi ibadah kita mboten dipun tapi kalian Gusti Allah ananging kita ugi dipun sarengi harapan supados menapa ingkang kita lampahi dipun tapi dipun etak amal saleh kalian Gusti Allah. Ingkang salajengipun makayutan kalian ihsan dalam ibadah kita kedah mupuk wonten ing diri kita piyambak-piyambak rasa selalu diawasi kalian Gusti Allah. CCTV ini Gusti Allah niku luwih canggih timbang CCTV buatanipun manungsa. Karena CCTV buatan manusia niku boten CCTV. Wong dadi pun public TV. CCTV kok ditulisi, awas ada CCTV. Nah, kudune kan rahasia CCTV kok ditulisi. Nah, terus CCTV niku sing asli mboten dak digenahke. Nek digenahke jenenge mboten CCTV boleh, mboten rahasia boleh. Nah, terus kita kan dadi aneh nggih. CCTV kok dikabar-kabar ke Masjid Al-Ikhlas dipasangi 20 CCTV maka datang masjid tak ngelihat lho di sebelah ngendi to nek sing maling langsung ndelokke se kota amale kena ora terus monggo kita sedaya wonten ing gesang menika kita hambanipun Gusti Allah abdinipun Gusti Allah menapa ingkang dados hakipun Allah utawi kewajiban kita dumateng Gusti Allah kita lampahi kanthi sae insyaallah kanthi kita menika
dados abdi utawi hambanipun Gusti Allah ingkang lampahi menapa ingkang dados kewajiban kita utawi hakipun Allah, insyaallah kita saged dipun jebat ingkang dipun ngendikaaken kalian Gusti Allah wonten ing Al-Qur'an surat Al-Fajr niku fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mlebu surga niku gampang, syarate le dadi hamba sing tenanan. Nek wis dadi hamba sing tenanan mesti mlebu surga. Wong perintahipun fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Monggo dadi hambaku lan mlebu surgaku. Dadi dadi hamba riyen sing tenanan langsung otomatis mlebu swarga. Nek fadkhuli jannati niku gampang. Sing penting dadi kaulanipun Allah sing tenanan. Mekaten ingkang waget kala aturaken wonten bagian dalu menika menawi wonten ingkang leres menika saking Allah Subhanahu wa taala, menawi wonten ingkang kirang yang salah menika estu saking kawula piyambak. Kalau akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.